Mbak Dia. Kok kayaknya lemes men ta Mbak Dia? Poso apa ora? Ya aku niat poso, Mbak. Tapi mau bengi aku ora sahur. Lho kok iso ra sahur ki lho? Ya wis piye? Aku ki tangi-tangi mau wis adzan yo. Lah aku nek arep maem kan yo ora entuk to, Mbak. Oh, pantes. Lah turu jam piro ta Mbak Dia? Jam bengi, Mbak. Aku ki scroll HP. Terus aku turun. Lah saiki sirahmu pragliyeng Mbak Dia. Mbak, aku tau wis lemes, sirahku keliengan. Matangku yo kerucuk-kerucukan, Mbak. Ya Allah. Makane, nek wis wayahe turu ki ya turu to Mbak Dia. Iya, Mbak. Sesuk nek aku tau sahur to, tak pasang alarm 3. Telu. Alarm apa kuwi Mbak Dia? Wes sok nganu wae, tak ngomong tanggomu. Tak kon gedor-gedor lawangmu kuwi ben ngantek tangi awakmu. Pokoknya aku sesuk kudu sahur, Mbak. Ra sahur ngene iki awake ra penak kabeh. Lemes aku. Ya wis, saiki sing sabar wae. Poso sing kuat ya Mbak Dia. Ngene iki aku sing kesiksa tenanan, Mbak.